Kali ngerti angen-angen ya, ngaji itu angen-angen. Ada orang nganti maksiat, misalnya di lodang hutan, yang belodor atau maksiat apa. Mesti mereka boleh seneng. Boleh seneng, mereka rajuwe seneng. Saiki ana wong sing atine iku sema Allah, senenge mbek Allah. Kados jenengan santen ngaji seneng. Nek kalau kitab dalalan ngalor ngidul gak paham sosokan seneng. Akhire yo ora dugem. Ora klabing. Mergo wis seneng mbek kabehan. Tapi kok hakikate sing dadekne wong ninggal maksiat iku rasa seneng. Mergo nganti golek maksiat golek seneng. Saya ini uang saya senang sampai awal.